Oh. Versine jaranan kuaturaken dateng Ibu Kades. Ake, ake. Nduk Reri. Nggih, dalem. Sowan ana ing dusun Peh Doplang, Nduk. Nggih. Piye rasane atimu Cahayu? Nggih, bunga sanget, hawane enak adem teng mriki. Alhamdulillah. Nggih. Perdana Cahayu. Nggih, perdana. Ngaturke agunging panuwun. Nggih. Nggih, mugi-mugi samenika para warga Peh Doplang nggih. Mugi-mugi warganipun sehat, rezekinipun lancar, nyambut gawene ugi lancar. Sehat sedaya pokoke. Sing duwe utang muga-muga ndang iso nglunasi utange. Ndang lunasi. Sing tas lunas aja utang neh. Nduk Cahayu, aku pengen krungu suaramu. Kudu dibawani pangkur dhisik Semarang. Nggih. Mara coba. Mingkar mingkur rengang kara pangkur menika kula aturaken dhateng panjenenganipun kadang-kadang sedaya perangkat ing Desa Suru sing rawuh ana ing dusun Peh Doplang. Akarana karenan marti Iki ana sing komplain Cahayu.
Nggih napa? Streamingnya mancet. Macet. Nggih mengke kersane dibenahi kadangku YouTuber. Ya. Aku ngewangi ngempet Cahayu. Ngantek kebobolan sithik. Yuk. Niku wau mambun apa mboten? Ndak aku dhewe kok bak-bakno. Seno paseno karta mreker karta Munjal napas Cahayu. Pakartining. Yuk. Pakartining ngelmu luhung Lek tik ngene ya mending. Masih bersama Son Jamaah Indonesia. Langking Kusumotik. Iya. Aku bocah lek mau arep tak tukokne flor loro ning ngarepe sinden wis mau arep. Wis tak tukokne. Aku gampang tuku kok iki. Yuk. Kang tumrap ning tanah Jawa uga disengguyung karo sound system saka daerah kene ya, Mak. Gawe buangan kae wah matur sembah nuwun. Jan horeg tenan kae mau. Ngono, heeh. agama ageming aji Dibacutnya apa Cahayu sampean? aja dipleroki mawon. Aja dipleroki. Ya, yuk dibukoni saka Suara-suara Saron, ya. anggur Eteh. mas eteh. Heeh. Yuk. Iya ndak Cahayu. Matur sembah nuwun Nduk Reri lawan Mas Eteh. Yuk. Untuk salam kenal dengan warga Peh Doplang.
Kula aturaken cinta di mato. Kula aturaken datepeh Joplang. Terima kasih, matur thank you Bu Kades, tasih tenggani Pak Huda. Kanca-kanca langking Kusumo saking Tulungagung. Matur suwun. Wah, iki mang sing kleru aku iki. Oh, aja dikomplain lho ya. Mek sithik potong selawe yo ning kono. Yo, Mas serampatno ya iki dulurku lanang Mas Eteh karo Mas Ipung ben jajal serampat kaya ngapa. Yo. Kula tepangaken menika bocah-bocah kula saking Langking Kusumo. Wonten Mas Ipung kalian Mas Eteh. Oh, tanjakno cah bagus. Lah kok cut teh. Yangmu duwe sapi lempok. Lah nyapa? Wah, ya kono. Asik.
Asik. Asik. Oh ya. Oh ya, oh ye. Oh ya. Ae, oh ya. Ya ya. Oh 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 oh. Ya. Oh ya. Ae ae. Oh ya. Oh ya. Dong tung dong. Ya Allah, Mas, tolong Mas, Mas. Dong tung dong. Tak Lawani to. Ya, Ora iso ngedeng. Drang. ora iso ngendeng. Carane. Yuk. Tolong Mas. Oh. Ya. Oh ya. Oh ya. Ae. Oh ya. Ya ya. Oh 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 oh. Oh ya. Mas wes. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ora muni hop pancene. Oh lah kok. Dadi lek nyetop ki yo ho. Hop. ora. Heeh. Lah kene ngantek lempah melangkah tekan sampe nubruk opak lho. Opake ngene. Kowe ra wani karo bocah-bocah. Wah, Jajal lek disetop Mas Dalang yo langsung. Ya mandek. Mandek no. tangane jenengan enten apane to, Mas? Wani apa ora kowe karo bocah-bocah e? Wah, yo Mergo genah. ora wani kowe. Wah, ngenteni aku to. Oh, permasane aku wani. Karo Arifin ka ta? Wah, Kowe roh. sepelekne karo cah-cah ngono. Nyepelekne aku lho ben arep. Modelmu pin-pin. Pin-pin. Modelmu lho. Modelmu lho. Kowe bagus. Kowe bagus, pancen yo. Kayak aku ngene iki lho. Kaya aku ini. Sawangan raiku. Sawangan raiku delon. Kayak tungkae sinden. Lho. Piye Mas Dik? Lho ora dhewe wedi karo tungkae. Di. Wah, Karo betul, tungkae betul. sinden mesti bocah. Sawangan raiku tukake sinden. Lah ngono. Wah, Panganamu apa? Wah, pangananmu apa? Pin? Panganan apa Wah, pangananmu? wah. Paling yo mangan soto to kowe Wah, rawon. soto rawon doyan. Heeh, bakso. Bakso, wah doyan. Sawangan aku tuh. Hah, sawangan lon aku lon koyo ngene lho. Tritong. Lho. Pangan aku. Iki piye to? Wedi. Wedi wong. Arifin wedi lek karo treto. Wedi to Mas. Wedi. Wedi teletong, Mas. Yo. Heeh. Wah, pangan aku teletong. Ayo. Paling ngombemu apa pin? Wah, ngombemu apa pin? Walah apa paling Apa, Coca-Cola. Wah, Coca-Cola. Fanta. Fanta, krang kring kreng. Heeh, klub kuwi mang. Wah, klub. Aku Aku lho delon omben aku sawangan. uyuh sapi. Lho. Kok bab sapi tok. Wedi bocah wedi karo yo sapi. Lho karo uyuh sapi. Karo uyuh. Pokoke ngono-ngono kuwi. Karo yo sapi wedi. Heeh. Lho omben aku pin uyuh sapi lho. Lah iya ngono. Lah. Lah wedi to wong ciut to langsungan. Langsung wedi bocah. Pucat. Pin-pin. Apa? Oh, Wani tenan? Wani tenan weh. Lho, Maju lek wani. Maju lek wani pin. Ayo, kabeh kon maju. Maju kabeh, panjak kabeh maju. Ayo kelo. Lho. Nyapa wedi? Ora usah wedi. Paling mek benjo. Ngono lho. Walah. Wah, Rawuh ana ing Peh Duplang cah bagus. nggih. Hmm. Sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. sugeng dalu. Mbok macange Ah. luar biasa Mas. Nah, Sik to, Pong. dalam Iki mau ki lara-larae kepiye? pripun? Kowe lak tak kandhani. Mas, tanggal 26 aku mayang neng Peh Duplang. Sampeyan nggih. iso to? Lah nggih kula kan Ya, saged terus tak jenengan dawuh. tanggali. Nggih. Ah, sampean melu. Lah kok kowe nggawa konokan bekakas sapa kuwi mau? Lah sik to Teh, kowe mangke piye to Teh? Lho. Kowe ditelepon Mas Dalang apa ora? Aku ditelepon Mas Dalang. Terus Teh, awakmu tanggal 26 kosong. Malah aku mayang lho, lah aku ya budal lho. lah iya. Ning aku lak ora petung. Lah iya sing ngongkon macak Sing sapa? ngongkon macak awakmu sapa? Lho, lah nyapa aku macak ya? Lah iya. Lho, sapa sing ngakon? Lah iya Mas Dalang. Mas Dalang kan telepon to karo awakmu. Lah kuwi. iya. Mas Oh. Dalang ki telepon karo awakmu. Terus? tanggal 26 wayangan. Neng Peh Duplang. Neng Peh Duplang. Awakmu kosong. Awakmu Kosong. nganggur lek nganggur. Ayo rono. Aku mayang teko. Kowe lak teko. teko. Ning aku lak ora ngangkon kowe macak. Ah, Weh, jajal. Lah terus piye kowe sesuk? priye iki? Gak aku marene waduh. Betungku piye iki? Lah jere sapa jedak? Lah tulung agung rene lho, Mas. Lah iya. Terus Terus sing sesuk piye kowe? wah, Lah wong iki bareng enek truk. jenengan Pak nggih. Oh enek truk nggawa gonge melu iki cah iki. Kalemes rasane. Nah, Aja kuwatir, panggah tak cukupi cah bagus. Wah, nggih. Ah. Alhamdulillah. Marem atimu. wis sesuk dicukupi. Ah. Pokok kowe cukup ngono ae. Cukup. Ngono ae. Dadi ora usah kuwatir. Bagian mek bosok tok. Wah, luar biasa Mas Dalang. Luar biasa. Nggih, niki wau penonton sangat penuh. Penuh. Nggih. Ah. Kita tadi hadir
disambut oleh warga Peh-Doplang. Ya. Iki dukuhan nggih Mas nggih. Nggih, patang RT bisa nanggap wayang kaya Patang begini. RT lho. Nek Ya. mboten ringan sama dijijing berat sama dipikul mboten saged. Ora iso. Nggih, guyub rukun semuanya akhirnya bisa menyelenggarakan pagelaran wayang kulit Kindaro Kartika. Nah, Muga-muga esuk neh ya Mas. nggih. Ngaten. Wah, luar biasa Mas. Ngaturke panarima kelawan para kadang Peh-Doplang. Nggih. Nah. Wah, dadi warga Peh-Doplang Mas, wau napa sewanteng mriki langsung disambut rawon ada. Ya, rawon. Heeh. Lah kok bar mam rawon kula krasa wareg Mas. Loh, Lah niku enten kali to teng mriku. heeh. Keplese ra krasa. Lah kok naji ndasku dhisik. Bih. Lah kok wah iki lho contone mblarut iki. Lak ngantuk ngono kita. Peh-Doplang, Peh-Doplang. Peh-Doplan niku Mas. Ya. Nggih to. Enten gian maknane lek Piye kula- maknane piye? Nggih, wah iki ya mikir ya Mas berarti. Iya no. Peh. Rada rono sithik ya Jal. Ah. Peh Dadi Peh-Doplang. Peh-Doplang ya kok peh. Kowe kudu iso lho. Heeh. dongko. Ya mikir iki ya. Ya nek kleru, sampai kleru dikeruyuk sak mrikan. Peh, bengi iki warga masyarakatnya guyub rukun. Semuanya bisa menggelar wayang kulit ya toh dengan menggelar yang namanya bersih dusun Mas nggih. Nggih. Ngaten. Semoga masyarakatnya selalu guyub rukun mboten enten rubeda setunggal menapa. Amin. Peh, Amin, amin. do, do, ya toh. Nggih. Do kuwi do toh Mas. Heeh. Nah, do rukun kabeh. Ya toh. Heeh. Do rukun kabeh muga Nyatane- nyatane Bengi iki iso bengi iki iso nimbali. nimbali Mas Daru Kartika. Heeh, sak kanca kru langking Gus. Heeh. Heeh. Dadi do. Wis Plang. sampun ta? Sampun ta? Plang. Plang. Oh iya. Plange urung ya. Dadi lek awake dhewe iki engko apik, Cong. Ya Ah. ta. Panggah iso no awake dhewe. Piye. Dadi lek awake dhewe engko apik, kabeh musik apik, yogane mening, awake dhewe ya apik, sinden-sinden oke, dadi pelanggan setiap tahun. Bisa to? Yes. Oh, Genti apik. eteh, genti eteh. Ayo teh. Oh, bosok we. Maju ngono. Piye? Peh-Doplang. Jabarne. Ki sing apa Mas? Peh-Doplang. Kudu dijarwa dosa. Di anu sing desane Dijone mang ngendi, Bang? Suru. Suru. Heeh. Suru. Suru. Su. Sur lek masur to, Mas. Dah, yo sing apik. Lah kae wis sarsur. Suru, ayo. Kok Hati-hati lho. Nah. Iki sebagai dagelan internasional. Lah, ya kok wis tahe tumu dhisik. Modelmu. Nah. Yo ngene iki sombongin dhisik benjut Su. pikir keri. Heeh. Su. Su. Ya su. Suwi tegese syukur. Nah. Iya. Dadi ki sedaya warga masyarakat bengi iki ngrasakke rasa syukur bisa ngundang Mas Daru kalian sedaya kadang menika campur sari saking apa mun jenenge Langking Kusuma. Bengi iki gelar wayang sedekah bumi. Heeh. Neng Peh-Doplang. Selamat ya, selamat. Iya. Eteh untuk selamat. Iya. Ru. Kita itumu bangga. Ru. Ruh, ayo. Oh. Ru. Tapuk dasmu iki lek amek kleru. Ngisin-ngisini aku Ayo Ru. Apa pin? Apa lalu? Ru. Kuwi lho. Alah. Ya ndang to. Ruh. Heeh. Ru kuwi tegese iki sedaya warga kuwi dipun paringi rerukunan. Wong ngono ruh Iya. tegese. Rukun bengi iki lek tanpa enek kerukunan, tanpa enek kekompakan, ora iso nggelar kelir sak meneh mbiyane lho. Heeh, bener. Wah, tibake kok mletik uteke ya, Mas. Poloku sing mletek. Asline wong jenenge eteh kuwi wonge sejandak umum. Eleke kondang eleke. Undang elek, Mas. Ah, makane kuwi tak gula wentah, tak ipuk-ipuk dadi lekas rodok apik. Ning ya nuwun sewu ya matu-matan bocah kuwi. Piye, Mas? Wong karo bapake kuwi ya ora tau bekti sampe bapake wis ora ono. Lah, lah iya. Lah dek iki lucu, Mas ceritane. Piye? Iya ta. Lah, dek iki lucu. Lah dek kan ya jawane niku malam napa? Malam Selasa. Heeh. Malam Selasa niku kan ya rembet-rembet kan lho Mas, magrib ngoten niku. Magrib. Magrib terus ngejak aku budal. Neng? Kok kono kok ngisak, bar Heeh. ngisak ngoten niku. Neng
teng sarean. Lho, neng pesarian. Teng sarean. Oh, berarti Mas, lekar kula sapi, geren bocah. nyekar. Berarti lek ku Nyekar. nuturi kae mbok gawe. Yo yo tak gawe to, Oh, Mas. ya wis apik apik. Oh, kuwi lek nuturi Mas Dalang. Ya, Apik ditutur berarti Mas kok. Dalang. Oh, Apik. alah, iya iya. Terus Dadi bar teko kono ki aku yo meneng ae wong aku rokokan. Iki mau jak rene iki nyang apa to, Teh? Aku ape nyekar bapakku. oh iya. Heeh. Nuangis, Mas. Heeh. Nuangis dan Pak. Ya kok tak delok jenenge kok iso dar sini. Loh, kok dari sini? Lah kok bapakmu ki jenenge ra ya Jono. Heeh. Bapakmu jenenge Jono nyapa sing mau sekari kok iso dar sini ku lho. Wo, ngene iki lho wong lek ra ngerti. Loh, Piye to teh? kadung nangis iki tak empakne niki lho, Mas. Tak empakne HP ku tak empakne. Jenenge sapa? Jareke bapake jenenge Jono. Lah kok iki jenenge dar sini. Lah kok sampe nangis-nangis. Kuwi piye to teh karep? Rene. Piye tak to? omong. Ngene lho, Mas. Tenonge dilumake omonge digenake. Wis jangkrik Ya. ya. Ya apa ora? Ya ya. Lah, Ndang. bener aku malam Selasa kuwi aku nyekar, Mas. Heeh. Heeh, nggone bapak. Heeh. Lah kok medar sini? Lah, medar sini ku mau ki minangka apa, Pak? Anu, Piye, Mas. Kuwi ngono biyen gendakane bapakku. Lho. Wah, Lah kok iso gedane bapakmu? Berarti setengah pitu kuwi biasanya bapakmu medar sini. Loh. Mesti ning kono makane sing tak sekar medar sini. Oh, batinku bocor. kok iso bar ngisak nyekar. Donge tak empakne lampune kok iso jenenge dari sini. Lah engko lek pama aku nyekar isuk bapakku sik turu tak dodoki yo Oh, malah. berarti lek malam Selasa kuwi bapakmu ning kono. Iya ning kono. Jenenge malam nyekar Selasa. kudune lak malam Jumat. Lah wis dawuhe Mas Dalang. Oh. Nyekar wis bener. Ning Heeh. kudune malam Jemuah. Heeh. Ora malam Selasa. Selasa ngono kuwi ora Kuwi karepmu dhewe piye? Aduh. Jan bocah iso Ngene iki lho, ngene iki. Wah, piye? ngeten lho Mas Dalang. Wah. Terus Mas anu. Ya, Gus. Kang ya. Tak kandhani. Nyekar kuwi sing paling apik dinane Senes malam Jemuah, Mas. Lah kok iso? Malam Jemuah niku estu. Piye? Sakjane mboten asal. Loh, Malam piye Jumat, ta? lho mboten asal. Peh doplang kuwi angger nyekar mesti kemis malam Jumat tak kantemi lho. Mboten asal Mas Estu. Loh, kok aja sembrono lho. Lho. Wong kene iki priyantune ngertos kabeh Loh, aku yo ngerti malam Jumat. Sampean ngapunten Mas nggih. Ya piye? Sampean tau krungu ora selawatan? Bahaya cah iki. Piye? Selawatan tau krungu ora? Selawatan. Saben malam Jumat ali kubur mulih neng omah sing kok Lah, sekar sapa? Oh, Malam Jumat ali kubur do mulih. Wah. Sing kok sekar sapa? wah dadi wong-wong bodho mulih sing disekar sapa? Kuwi lek enek malaikat kowe engko ya dicatet. Dicatet. Koclok ya kowe kuwi. Oh jenenge ya kon lagu to. Jawane ning sewane omah ki ya njaluk pandonga. Ya. Heeh, mekur bahasa kiasan ngono lho. Lelek awakmu nyekar arep malam Selasa ngendangi dar sini nih. Lah kowe sing ngejak kowe lho. Weh, anu Mas, ketoke selingkuhane dar sini. Ketoke telingane dar. Rasane Lah lek malam Minggu. lek malam Minggu kowe ya tau nyekar kae. Malam Minggu ki asline yo gak apik, Mas. Lho kok ndak iso Loh, apik? gak apik kok malam Minggu. Lah iso. Loh tenan, sing pasti panggah malam Senin. Lah kok iso? Malam Senin apa malam Selasa? Kuwi apike kuwi. Lek malam Minggu gak iso, gak apik kuwi. Mas. Bocah edan. Loh tenan, gak apik ku. Heeh, terus nyapa? Lah, mergo malam Minggu malam yang panjang. Paling enak buat pacaran lah. Dadi wong ning kubure padha pacaran. Pacaran bapakku Koclok. gendaan naruh dari sini. Iya lek nek malaikat yo dicatat. Iya. Gendeng kuwi. Ben. Wes karu-karuan. Para coba iki mau ana adikku genduk Lintang Kairo. Lintang Kairo nggih, Mbak. Wah. Pak iso Lintang Kairo kok jumeneng, cah bagus. Nggih. Nah, Monggo Mbak Lintang. yuk. Sumangga Mbak Lintang Kairo. Wilit jeng dalu Cahayu. Nggih wilujeng dalu ugi. Alhamdulillah.
bisa ketemu karo Mas gantengnya Jawa Timur. Wah, alhamdulillah nderek bisa pangan nggih. Niki Heeh, kula Cahayu. manggile Om napa Yo Mas Mas? ngono aja. Oh nggih, Mas Dalang nggih. Wilujeng dalu. Ah, sugeng dalu Cahayu. Wah, aku yo mek sering nonton tok karo awakmu ki, Nduk. Walah nggih. Jan biasane neng konten. Heeh, Nggih. konten. Apik Nduk, apik. Nek Nggih. awakmu biasane neng miri gambar, aku yo mek nonton ngopi neng etan dalan. Ah, Yo mek tak batin nah. oh jenengan nggih berisani. Heeh, sok-sok lek nang miri gambar to, Oh nggih. neng studio. Nggih, salim rumiyin. Oh iya Cahayu, ngene. Ya melu Eh, wae. Cah-cah ra duwe duga. Pokok Arang ngene lho tutno, sing pokok apik tutno. ngene iki lho, salim. Lah wau kan dereng kepanggih kalih panjenengan. Wah, iki pas-pas aku, Cah. Ya ampun. Dalam? Dalam? Pas-pasanku ngono lho. Delok to Mas. Mas Dalang. Eteh lho Mas. Aku iki lek Lek roh. kadang ro sing ngene-ngene iki rada piye ngono, Mas. Pripun? Ya mboten paring asma sinten? Lintang kairo, Wah, Mas. ya ampun jenenge Lintang. Nggih. Kok gede. Kok endelmen to jane iki? Kok mesti. Aku Terus ki yo gulinjal. ora aku ki ndak endel lho, Mbak. Lah pripun? Ah, yo mek is ketek menyek. Oh, kemenye endel-endel ngono. Heeh. Carane rayu. Oh, carane ngerayu ya. Sampeyan tak rayu gelem, ah, Mbak? Hah? Sampeyan tak rayu gelem, ah? Masa Moh dadak takon wong modelmu koyo Apa enek rayu kok takon. ngerayu aja endel-endel lho tapi. Tapi ngapunten, ah, Mas. piye? Aku karo Mbak Lintangnya asli beda keyakinan, Mas. Piye? Lah, Tenan. Aku yakin gelem kene yang yakin gak. Lah wis asli kok. Tak contoni. Oh, ya wis contono sih. Ya. Ora. Oh, yo iso. Ya dah. Ya. Delok gembu. Jotos. Nyapa ya. nggih pripun, Mas? Halo Mbak Lintang Kairo. Iya, halo. Ngono lho, Dek. Langsung respon ora? Heeh. Anu. Apa kok guyang-guyu tok piye Sik to? tang ini lho. Tang. Otang ya otang rumasane. Iki ki jenenge Lintang. Delok piye to, Mas? Kowe lek ra iso Lek rayu nindali. bocah iki meneng delok tak rayu. Lah adalah Kang kadulu. Kene Cahayu. Nggih, Oh, Kang. manut to. Mas. Ra dhewe sing roncema lati. Mas, aku Mas Didik Didik. Wong ayu Nggih. Wonten dawuh Kang Mas. tresnaku tanpa upama kelawan sliramu Cahayu. Semanten ugi kawula Kang Mas. Malelo ka anton ngono cah-cah ora usah nyawang kirek loro Cahayu. Ya Allah, kirek piye to iki jane? Bojo. Mas, aku kok tangane astane jenengan pun disuwirian nggih, Mas. Rina wangi amung dadi Ya ampun. impen Wah, pabuntone enake kok iki. pantes diku ya Iya aku. wong bagus Cahayu Wong titik bagus. lho ngene lho Aku anu Mas. lek sampean wong manis ning nek aku wong bagus ya Anggih. ning lek cah loro kirek loro ki rasane Niki napa Aku lek anu. niki? Ya wong manis lah aku didik-didik. Manise
Wani sekon iki lho. Aku ora wani ngadeg iki mergane enek tunggake. Engkang mawe Kenang-kenangan sampai doplang dadi kirek. Inggih Kang Mas. Seru nih aku iki. ngene iki lek tak bacotne Sri Tanjung mesti dadi garwang. Mas. Mangke astane jenengan pun diisui riyen. Astane jenengan Pun disui, Mas. Pun diisui. Wis disawang bojoku. Sorry ya, Mah. Ngapunten nggih. Ora Ibu. apa-apa Cahayu, sampean Ngapunten. takon bojoku. Wong lanang kuwi ibarate kipo. Oh lah nggih laras. Sopo-sopo sing nyemut saya gilap. Wah, gilap. Takono. Bu, niku lek pemain ten malaikat dicatat pripun? Tapi anu Mas, Poclok ngono tak tapuk diasmu. tapi ngapunten Mas Daru nggih. Heeh, piye, Ngapunten. Apa? Ngono iki biasane kudu ndek paugeran Mas. Heeh. Eling lan Mas Podo. Piye? Eling di bojone ngomah Mas Podo aja sampai konangan. Asli. Sampeyan arep ngaturne apa Purbawasisan ini bocah kirik loro kuwi. Oh, Wah, jenengan pun sia-sia Mas. Oh, Mas, Piye, tangan. Piye? Jabak bayi memang ngeteni iki to. Oh, ya mpun diisui ya. Jale ndelok Mas. Aduh, Kula- selanjutnya sok kula- ben lek karo aku Kula ketoprak. nggih ningali kedhi Oh Mas. nggih siap. Enten kalih jenengan teng anu nggih. Ambene Cahayu. entek gerek telek Wonten luncung. Pujiharjo. Oh, datang Pujiharjo Pujiharjo mbenjen. ketukeran karo Mas ya. Ah, nggih siap. Siap, apik. Ditunggu CS-nya nggih. Engko tak warai ketoprakan. Mas. Aku mending gehan. Mas. Lah krengamu pong-pong kowe. So lek engkono karo Mas ya ketoprak. Mas apa? Jangan mau sama Mas. Kenapa? Sama kakak aja. Ih, kakak. Kakak war. Ih. Cuentil ya Mas ya? Aku ya iso modus iso aku Mas. Piye? Modus yo ngene. Aku sampean apa roh aku magician. Heeh. Nah, Magician. Bahasamu basa linggis iki Tukang kata. sulap, tukang sulap. Begitu tanganmu tak sebul srut ya toh, hah? langsung enek sampean cara aroma ngono iki, Aroma parfum. apa? Aroma parfum sing sampean sukai iku aroma apa? Bakarat. Bakarat? Iya. Oh iya. Bakarat ya. Iku ketokne parfumku tak antem dasmu yo. Oh, mboten. Iki sik Mas aku tak marekne modus aku pengen sampean iso ngono lho. Emang kenapa kalau bakarat? Gini loh sayang. Aduh, gini loh Lin. Coba. Lin apa tang? Lintang. Lintang. Nggih. Ngene lho lintang. Dalam. Halo kuwi Arifin wis kerejutan lho. Kali ki piye to? Tak Jan? koprok jaipong yo. Aku seancang-ancang. Nah. Gini. Iki engko tak sebul toko kene tanganmu astamu sing tengen mesti langsung mambu bakaran. Lah kok bisa? Oh bisa no kene magician kok. Ya ampun telek ngono lho. Wah, bati. Ah, Bangkrek. Pinter. pinter jalan Bisa. Bisa. Kemang ambune apa, Bisa Mbak? ora? Ya, gila. Untukku ketatan mik. Piye Mas? Sik Mas Linu. Mas Linu, aku iso mencium. Ajar. Ki mangambune apa, Mbak? Bakarat. Bakarat kemen tangan sing ndi, Mbak? Sing kanan. Sing kanan yo jajal sama ambu. Ambune apa? Telek. Lho, ambune telek lho. Nyapa wong aku penting iso. Ambune apa, Mbak? mambu kok. Ambune apa? Mau ki telek saiki ganti Wah, bakarat to. Mas? Ganti bakarat Heeh. jajal. Wah, oh, Mbak. Model coro-coro. Cahayu. Dalam. Ditimbali neng peh doplang. Nggih, alhamdulillah saged marak sowan dateng dusun Peh Doplang. Peh Doplang. Alhamdulillah nggih. Ngaturaken salam sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika nggih. Pangapunten nggih, Mas Dalang niki swantene kula ora ditelak. Oh ngono. Ora apa-apa Cahayu. Nggih, nderek mendoakan Aku nggih. pokok bocah ayu ora Dalam. masalah. Dalang. Bocah ayu ora masalah suarane entek. Pokok suarane. Wah. Oh, tapi tenan.
Dalangin Daru Kartiko, Kartiko. sindene Lintang Kayu. Iki jodoh. Cocok. Bu, Loh, masalah iki cocok ngoten. Maksudnya cocok. Oh, enek Daru Kartiko, enek Lintang Kayu. Secara chemistry. Iya. sik. Bahasamu kengetanen. Chemistry ki apa? Chemistry iki. Chemistry apa Iya, dah. jenenge? Jelas lah. Chemistry itu kayak itu loh, Cocok. mendalami Cocok. peran ngoten lho. Oh, Mas. berarti gopring dicocok-cok ngono. Oh, kok sogrok kuwi. Piye to iki jane? Wis ndak apa. Udah goblok ya ramu. Nduk arep ngaturke tembang apa? Heeh. Nggih, saderengipun derek mendoakan buat acara bersih dusun nggih. Nggih, bener. Nggih, mugi-mugi dusun Peh Doplang pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, kawilujengan. Semoga kedepannya menjadi dusun dusun yang- dusun yang maju, Amin. semakin maju Amin, amin. masyarakatnya, Tepuk semakin tangan, tepuk jaya. Tepuk tangan buat Pedoplang. Luar biasa Ingkang sekali. dipandhegani kalawan Pak Wo Baroji. Nggih. Pak Wo Baroji. Ning Malang tuku teri, Mas. Piye-piye Cahayu? Warga Peh Doplang mugi kathah rezeki. Amin. Yo ngene iki lho dah. Bocah ayu cerdas. Ah? Heeh, kok mesti duwe tangannya. Aku bener-bener elek ngene rupaku ki ya iso lho. Piye? Piye? Ngawut ae. Tapi pundi mau Mas? Lah. Pedoplang. Oh, Peh Doplang. Tuku marang dadai bronjong. Heeh. Warga masyarakat Pedoplang ini bos, senggol dong. Pinter. Uteke kok meletek. Aku mbok. Bocah kaya ngono, tiba uteke ya kok mletek-mletek. Nah, lute-lute jan iki. Totale pitik dek ngene. Heeh. Piye, Pong? Nggih. Nek awakmu piye, Pong? Aku Bosok. lali, Mas. Bongko. Heeh, Cahayu arep ngaturke tembang apa? Nggih niki wawon. Dibawani napa mboten? Niki wau wonten pamundutan. Lah, kamangka kula niki wau saking transit badhe minggah panggung niku disangoni niki wau kalih disangoni. Ibu. Oh, ngene iki lho. Ibu Kades. Heeh, Bu Sinten? Supia. Ibu Sumia. Sophia. Sophia. Aku yo disangoni ya. nggih. Sampe disangoni Cahayu. Padha salaman sik karo aku. Adalah Kirek loro ra disangoni. iki sangoni ya. ora lah jane. Awake dhewe piye? Bu Supia, 200-an mawon mboten apa. Ngopo? Lah, kunut sangon kene ora. Oh iya. Mbok sumpah demi Allah iki lho disangoni. Oh, Ya. iki sangoni Bu Supia. Ayo, Mas piye lah. Aku mau ya disangoni lah Pak Dela. Oh, ngoten nggih, matur sembah nuwun nggih Bu Kanjeng. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Niku wau ngersakaken lestari. Lestari diaturke. Alhamdulillah. Nggih, sugeng dalu Ibu. Lestari. Monggo Ibu badhe nderek menyanyi. Badhe napa nderek duet. nembang Ibu Supia monggo. Nggih, Napa Bu. nggih? Sumanggaken, Bu. Monggo Monggo. Nggih saged to Bu lek Ibu. Kades monggo Bu. Monggo Ibu. Monggo. Ayo. Sepatu, Yo, Mas. Yo. Ayo. Ya. Monggo Monggo Ibu. Bu Supia. Supia. Tinta wonten pemanggungan. Ibu Kades monggo nenggani wonten panggung nggih mboten napa-napa. Napa kalih bapaknya juga sakit Ibu? Monggo Ibu Supia. Nggih. Nggih. Nggih, Oh, mboten tak napa-napa. Mboten boten napa-napa. nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Tapi sami boten Ibu. sekeca badane. Nggih. Matur sembahun, Bu. Nggih, mugi-mugi enggal saras nggih Ibu. Kula sing dereng. Kula nggih dereng. Nggih, tuku uyah neng pasar isih Lempeng. Nenggani aku lan kowe Cahayu. Nggih leres sangat. Yuk, didadekne ya Lestari. Lestari. Ya. Sari rumiyin. Oke. mboten Yo. Bersama kocok-kocok langkeng Kusumo Cahayu. Campur sarine Mas Daru Kartiko lho iki. Langking suka. Jalan katanya tulung agung bolo.
Kula aturaken dhateng sedulur kula Mas Tony Ceprot. Mandor PT Cis sukses bersama. Bagus satya rumah sanala sasa kapiore kartika katya pospita Lestari indra panjang kapi tresna rasa tresna kang sejati manggian lestari kang tembang suci yang sami sajroning sepi cahyamu amadani saratri dadya kembang ati angen-angen kula ana tawang miteri tanpa angenan lamaku nembus barang kebahagiaan banget manis sinawang yo kula aturaken dhateng sedulur kula ingkang sami mirsani wonten YouTuber. Wonten saking Kedoyo, matur thank you. Widodo. ranking sunnah Hey! wong bagus satya rumah sanala sasat apiare kartika Matur thank katya you. pospita Mas Tony Ceprot. indra panjang kapi tresna Bersama Lintang Kairo. yo rasa tresna kang sejati manggian lestari kang tembang suci yang sami sajroning sepi cahyamu amadani saratri dadya kembang ati angen-angen kula ana tawang miteri tanpa angenan lamaku nembus barang kebahagiaan banget manis sinawang manis sayang nggih sampun nggih Ibu katuran matur sembah nuwun Ibu Lintang, nggih sampean ki asline terah tedak turun lak saking mriki. nggih saking mriki asli darah Suru. Suru belingi. oh. Alhamdulillah. Nggih. Nek Niki wong-wong wau. lek ora tau nemoni sampean asli tedak turun saka kene to. Nggih. Lek Mas Daru lek ngono. Berarti kita kan jodoh. Wah. Bu, Ada garwane jenengan lho, Bu. Chemistry. Oh, chemistry lagi. chemistry ngono. Ya, boleh. Pas wis pas. Nggih. Chemistry, little body. Nggih. Boleh. Om Dalang. Niki wau ugi dirawuhi Mbah Kakung kula. Lah nggih maksud kula niku ngoten lho. Maksudku Nggih. Mbah Kakung badhe minggah. Ngoten to. Nggih. Heeh. Mara coba Badhe. timbalano nggih. Nggih. Monggo Mbah Kakung. Oh teh karo ibu Mbah sik Kakung isih monggo. jajal. Lu kok kene sik. Aku lu kok kene mikir Nggih. diaturne. Nggih. Sik. Nah, bisa karo Mbah wong Kakung ki saking mriki lho Oh, asline ngeten, pengen. nggih. Nggih. karo wong tuweke salim. Nggih. Salim. Sekental ngono. Mbah Kakung. Dari kayu.
Nggih, Ini alhamdulillah. lungguh kene sik. Nggih. Anu bocahku tak kon lungguh dhisik Pak. Nggih. Ngapunten. Heeh. Ngapunten niki pancen ucah ra genah kabeh Iya. asline tak lupuk niku. Ben delosor dek ngono. Oh. Nggih bicange sugeng dalu. Iki sugeng dalu. Nggih. Menghibur masyarakat Tepeh Doplang khususnya. Nggih. Wis mugi ayem tentrem salaminipun. Nggih. Iya, Nggih. Nduk. Kabarin, Pripun Nduk. pawartosi Ya panjenengan alhamdulillah Mbah Nduk, Kakung? kakungnya tetap sehat Pak. Alhamdulillah. Lancar kene iki wau. Iya sebagian lancar, sebagian rotok mampet. Mampet. Iya. Napa nih, Kong? Lah ya mbuh Mas Darui apa ya mampet iki. Heeh. Atur enek manajer lintang nang kene aku kakak. Iya nek cah musik sesuk manajer dalang karo manajer sinden. Gacekane. Jangkrik jebule wae bocahku dhewe to tang. Sinten? Tangku ora tak doy. Engko sesuk tak didoi. Bocah ya nang kene ya teko. Pundi lho? Wis to. Sapa to wonge Sesuk jane? Nuwun sewu bujange. Nggih, nggih. Niki wau wonten titipan salam saking Bapak Panitia. Heeh. Khususnya datang Abah Haji Wahono. Nggih. Nyuwun request lagu nggih menika Bobo Caping Gunung minggahipun mengjula Juli. Oh mekaten. Nggih. Nderekaken. Nggih, sing kowe gladok-gladok sing kepethuk. Ngoten. Heeh. Bobo Caping Gunung ayo. Nggih. Ayo dijenggleng ne, Lur. Sing jenengan jenengan nggih, Kong. Yo kading kala. Heeh. Ben rodok mari ngantuk. Wis mari rodok ngantuk. Yuk, dados. Saben Wah, Kakung rumiyin nggih seniman nggih. Nggih, Bu Kang, cuma rodok ngene iki ya sak rodok iwaya. Kakung Lah. yuswa pinten ta Kakung? Kok tasik puwinak ning jengleng jenengan? 72. Wah, 72. Kelahiran 53. 53. Alhamdulillah. Bocange nun sewu lho. Nggih. Iki ya musuh putu dadi rodok riko. Aku mejane gak ngene iki. Wis pas tapi kurang pas. Gandengane jenengan Darsini wau wangune. Ya, sak kelase. Dadi lek musuh putu iki carane kurang dokon. Cara pengdaharan ora tek dokon. Rodok riko saiki. Ya wis gak apa-apa. Ayo ndak lanjut. Yen memacang amung karo jano ngar kone lho kong kok keliyeng to kong Aku iki mumet lek dijenglengne iki. Peh, lah napa ya lah mbuh kelingan jamane. kaya iku mas Sejene ono kelingan mbahmu Putri dhisik cek awal pertama. wah lah Zaman pripun isi kok malam pertama ya ngono kuwi lho Nduk dhisik. gliyang-gliyang ngoten Beli yang nggih ora tak mumet ngono. Iki mek nuruti Abah Wahono, mengko ora dituruti potong bayarane ngono lho bocane. Abah Wahana tasih nenggani kong Iya. Ah, nggih. Mangga. Yuk. kembang wae weton gunung golane mantep lho kong Alah ya ngene mek kene rokne mbahmu Putri biyen. lho nate ngoten Iya mbahmu Putri lek ora digoyang wis ngono kuwi terus tak terokne. kaya kok Heeh, oke.
Panas sudan, panas sudan, udan panas saling aling. Lek jengkoke dhisik. Aleleleleleleng. Ya. Cepet gunung. Oh, jet. Jadi kong. Tasik sanggup, Kakung? Yo, ndang ana, Cok. Pripun? Cek. Iki dudu Victor ya, aku dikira Victor. Kon ngobrol. Hop. Niki sarene sampun kathah yuswane. Yes, dadi rada mengkis-mengkis. Aku mesti linjeng kiat lho, Kong. Kula Anu kok Nduk Cahayu. Kairo. Sak kakung ki padha karo bapakku. Dadi intine mung seneng atine. Lah leres sanget. Kelegan ngoten. Nggih, leres sanget. Yo, lanjut. Yo. Dadian wadon sarta loyo kok. Lemes. Ya wis kadisuk dadi kesel. Heeh. Ino dikuatke cah. mane banyu Iki wong jane bujange asline iki cara sepeda motorno rime selong. Lah kudune lek nang jola-joli mejek separuh mang dadi terganggu. Oh kata. Panjenengan ki saged jula-juli kok. Lah ya iso to, kowe godangi jola-joli ya. Cobi ta kok. Ceko, Cok. Ceko. Yo. Yo, ayo ngopo? Jula-juli riyen mawon. Ayo Ceko. So. Ayo kok. Iki menika lodrokipun Langking Kusuma. Mau anteke ora iso pas. Para sederek kula sedaya jalarestri anom lan tuwa. Pumpung sik urip dulur, ayo padha elinga salat 5 waktu, padha lakonono. Pumpung sik urip lo cahayu akeh selawate. Tekak lora ndase ireng wong wis tuwek kok iso ngareng. Yo. Sugeng dalu dulur para rawuh sedaya kula aturi pinarak ingkang sakeca.
Monggo mirengaken dulur kidungan kula babile lepat nyuwun pangat somo iki jamane bos maju musuh masyarakat do plangan ayo podo bersatu boleh nyambut gawe ojo gampang krusa-krusu munda nimbulno barang tukar lan patu apa maneh wong sing rawuh bapak lurah wong lek nyambut gawe ora ngono maya karo masyarakate ora gampang gelisah dusun darungan muga-muga kemaripan ayo manut pituture bapak guru uga dieman uga dikulan titiru rumah tanggane dulur aja sok gampang tukaran padu mulak anak kabeh padha mesem lan guyu eman wong sing deman putuku sing ayu ayo didandune cok yo so yo Ayo iki piye bocah ayu lak putu-putuku dhewe wong lek nyinden laris wae muga-muga kena sangu lak sekolahe Amin. Ela elo sabone dipangan ular elo lek putuk aja ngaku-ngaku pinter iki ana kutang gendar boleh nabuh bumbunge ya dijejer-jejer boleh nabuh sing modern atau batar darane cilik kasih jeber apa maneh lak jenenge slentem wong sing nabuh ora duwe guna wong lek nabuh ya mek gur kalem garane cilik dawa dase sageger Soting. apa maneh jenenge Pak Soting Oh, soting. wong sing dinceng bener yo penting wong gede dhuwur rambute kriting petenge gede kaya ubat cacing ya lho Nduk Matur sembah nuwun. nggih Dong. Saya sangat kau. Wonten malih kau. jenenge Asta Asta. jumlahe loro dawane padha Pada. wong sing tengen tinggi muluk sego barang sing kiwa tinggi apa-apa kena iya ta iya ta Nduk Leres kau. iya bener ta Apa-apa iki kena. ngono lah jenenge grana Gerono. jumlahe loro bolongane padha kadang kala nimbulne perkara lek tinggi ngok bojone kanca ya ta bener ora diomong yang akeh Nggih. iya ta Dibacotne capek gununge. iya iki ngono lah jenenge Pak Dalang Alah wis ora usah. wong sing tidap mek tebok karo wayang Leres kau. iya ta bener ta Bener. oleh nyabetne wayang tangane ndaplang lek sikile jikang ngutahno wedang bener ora Leres kau Pak Dalang. ya Heeh. Nggih, matur sembah nuwun Kakung, dibacotne Matur capek sembah nuwun, gunung. Kakung.
Iya, caping gunung. Mangke soalnya waranggonone tasik kata. Iya. Gitu. Nggih. Ah Cahayu, caping gunung. Caping gunung lanjut. Ah, yuk. Gentenan bendang roto. Nggih. Kripik gedang, kripik telo, titik tanting roto. Nggih, matur sembah nuwun lho, Kum. Iya, iya. Nduk caping gunung dilanjut. Buka celuk Cahayu. Di zaman berjuang kelingan anak lanang Sajake kok semangat men to sing Senggak. senggak. Oh iya semangat Cahayu. Apa Mas? Jarene wis menang keturutan sing Joget to Cahayu. Tak sawang saka ngene lintang Kairo. Langking Kusuma. Jabat berjuang, jer kelingan anak
Adikku Cahayu genduk Nggih. lintang Kairo. Ah, Nggih. matur suwun ya Cahayu. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Lenggah sauntara. Nggih. Ah, ganti mbak-mbak iki ya Cahayu. Nggih. Ah, Ning pangapunten saderenge lho, Om. nyaput to. Niki mengki keranten besok ujian. Iya. Ah, Dadose mboten saged nderekne ngantos gara-gara. Oh, ora apa-apa Cahayu. Nomor WA-mu piro Cahayu? Damel napa? Wingi kae kan yo wis WA. Oh, etok-etoke ngono. Oh, lah etok-etoke. Nggih. Kae nomorku simpenan ya Cahayu. Nggih, siap. Ah. Aku kawedi ngene iki Malia. Piye? Mboten. Aku gregeten. Lagi kula ajrih lho kalih Oh. Ibunda. Ora apa. Oh, lek ning panggung enggak masalah. Nduk nembang sitok ngono gelem. Napa? Dewa Tresno. Dewa Tresno. Iya. Kalian jenengan nggih. Oh iya ora Oh, apa-apa. siap, boleh, boleh. Yo, Dewa Tresno iki mergo minangkani pamundhut. Oh nggih. Yo. Aja banter-banter, aja keras-keras. Tempone. Kami puasa sadar lan paten angenteni. Yen mangkono yo bareng dedonga anyuwun marang Dewa Tresno anyuwun marang Dewa Tresno. Matur suwun ya Cahayu. Nggih, Wah, matur sembah nuwun ugi. wis derekne sesuk ujian Cahayu ya. Nggih, ujian. Ujian kenaikan kelas. Ngono kelas pira to, Nduk? Kula sakmenika kelas tunggal. Oh, kelas SMA. SMA. Nggih. Ojo pacaran sik Cahayu. Alah mboten. Oh, ojo. Oh, apa meneh kenal cah musik, ndak usah ritek. Apa Mas? Siji Apa? musik, loro yoga. Kuwi aja dikenal. Nek Balanan dalang apa? ra apa-apa. Dalang. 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 Dalang sing rambutnya gondrong terus gawe giwang, kuwi oleh kuwi. Ah. Heeh. Nek dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? Dalem Dalang Jawa Tengah pareng napa mboten? dalang Jawa Tengah. Nggih. Jawa Timur lho lah. Ayo paksa, ora apa-apa Cahayu, ora apa-apa. Nggih, matur sembah nuwun. Oke, nggih. Yo, jumenengke ki adikku si Polwan cantik Cika, jumeneng yo. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Iki mau sing nyeleng iki. Ditimbali neng peh doplang Cahayu. Nggih. Matur sembah nuwun. Badhe ngaturke pamundhut mau apa Cahayu wayang ya? Nggih, wayangan. Oh. Nggih. Iki nembang bawa yo apik, nembang dangdut yo becik. Campur sari luar biasa. Oke, siap? Wayang. Yuk, Cok. Langkengku sumo. Bocah lek ayu. Adi-adiku jan. Ngene iki jan tenan. Lek ku momong yo tenanan ngono. Ngono yo, ngono yo momong aku.